Arista monggo. Mangga ramane mriku pacine niku Jam. titipaken nang Pak Lurah. Genggong. Mangga jangkrik genggong pacine titipaken nang Pak Lurah pensine. Nggih, mangga terus niki langsung ke Jimbiring Labas. Mangga mriki sinten lho? Ayo. Kendal kaline ungu ajar kenal karo aku lelene mati di
jing miring. Kira-kira ramane anu asing kanca sapa padane?